panjenengan sampun namirsani pambukaning pagelaran nggih reok Setiakawan saking dusun Kali Pepe nggih ingkang dipun pandegani dening Bapak Jai nggih. Para rawuh panjenengan kula aturi mirsani pagelaran saklajengipun mudune para widodari mudhun saka Kahyangan Surgaluka nggih anglajengaken tari Gyandrung Banyuwangi kembar telu nggih sowan teng dalemipun Bapak Sulin Ibu Sulin sekeluarga nggih medali tari Gyandrung Banyuwangi kairing gending mama kacang ojo sampai lali nang lanjarane nggih tapi dibawa dhisik mama dados yo
sanggane sampur penghormatan ya teh iki kang diarani tari Giandrung Banyuwangi Setia Kawan nggih. Sampun sowan teng dalemipun Bapak Sulin Ibu Sulin sekeluarga nggih. Dayun kula lurae ngono. iki ana arek wadyon ayu-ayu Ayu-ayu. denok deblong Dayun. Inggih lurae Petekur ngono. meong Dayun. Meong petekur lurae ngono. Anglajengaken tari Giandrung Banyuwangi Setia Kawan nggih. Telu cacahe nggih ayu-ayu rupane nggih, lenggak-lenggok mlakune kaya macan luwe Dayun. Inggih lurae ngono. Dayun. Inggih kula lurae ngono. Tari Giandrung Banyuwangi ala Setia Kawan nggih asale saka Banyuwangi tapi niki sing nari lare Setia Kawan saking Kali Bebe nggih. Giandrung Banyuwangi nyambut gawe bebarengan HM Putra Audio Sound System nggih saking Kedawung Dringu kagunganipun Mas Hafid Dayun. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis video syuting nggih multimedia Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono Dayun. Inggih lurae ngono. Dayun. Inggih kula lurae ngono. Tari Giandrung Banyuwangi Setia Kawan disukani gending-gending nggih Dayun. Inggih. Tapi saderengipun disukani gending kula badhe nimbali Dayun ingkang Darma Gati utawi sing duwe gawe otabeh seakarja nggih gimaneka Bapak Sulin otabeh Bapak Firman sesarengan Ibu Sulin Sendi Karja kula aturi miyos teng pagelaran nggih nyompeng utawi nyawer tari Giandrung Banyuwangi Setia Kawan nggih. Mbok menawi kersa nggih para bapak-bapak lan ibu-ibu derekipun Bapak Sulin nggih kula aturi miyos teng pagelaran nyompeng utawi nyawer tari Giandrung Banyuwangi. Dayun. Nggih kula lurae ngono. Tari Giandrung Banyuwangi disukani gending pambuka. Gending nopo sing paling pas, sing paling sae Dayun. Napa nggih lurae? Napa terus panjenengan Dayun? Nggih mak kualon kemawon to lurae. Nggih, mak kualon dados. Nggih, sumangga dumateng Bapak Sulin utawi Bapak Firman nggih. Sasarangan Ibu Sulin. Sasarangan para bapak-bapak lan ibu-ibu. Kula aturi pesta pagelaran nggih. Nyompeng utawi nyawer tari Giandrung Banyuwangi Setia Kawan nggih. Matur sembah nuwun dumateng para bapak-bapak. Hey! Yeah!
inggih menika gending ingkang angka 1 nggih utawi pambukane gending teng wontene Tari Giandrung Banyuwangi nggih. Gending saklajengipun Mama disukani gending Kendang Kempul Banyuwangi Jala Sutra Mama
Jala Sutra nggih. Nggih menika gending ingkang angka 2 nggih utawi gending telahir teng wontene Tari Giandrung Banyuwangi Setia Kawan. Ayo Nduk. Genduk sing ayu-ayu barisane ditata maneh nggih. Bali-bali nang panggonane kotake digawa. Lelalo lelalo le lala lelalo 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 lelolale Allah kagendong batu. Makaten para rawuh panjenengan sampun mirsani Tari Giandrung Banyuwangi Setia Kawan. Nggih para rawuh panjenengan kula aturi mirsani pagelaran saklajengipun nggih geleger-geleger Gebyari Reog Setia Kawan nggih. Sumangga dumateng Bapak Sulin utawi Bapak Firman putranipun panjenengan ditumpakno reog diiring-iring saka jaba nggih kalian disukani gending ojo cilik ati dados
Nggih, monggo terus ditumpakno nggih putranipun Bapak Zulin Firman nggih sesarengan ponak-ponakane nggih. Aja sampai wonten sing ketinggalan nggih. Gending saklajengipun Mama disukani gending kendang kempul Banyuwangi Mama nampa lamaran tetos. Mas Aksa setia kawan digoyang.
Diapun bakalan Miake sing sukan yo kakang Malaku biar Yo yo yo. Nggih monggo terus ditumpakno nggih putranipun Bapak Sulin sesarangan Ibu Sulin nggih. Sesarangan ponak-ponakane aja sampai wonten sing ketinggalan nggih. Disukani gending saklajengipun mama mari nampa lamaran angine teko kidul selir-selir mama dados.
isun ayo ono yo nggih monggo terus ditumpakno nggih putranipun sesarengan ponakane Bapak Zulin nggih aja sampai wonten sing ketinggalan nggih terutama khusus kemanten dhisik nggih gending saklajengipun mama mari kene angin sampai warang mama dados
Nggih, monggo terus ditumpakno nggih. Putra putrinipun Bapak Sulin, Ibu Sulin sekeluarga nggih. Mari warang mama dadi sampai ngangeni lo mama dados.
Nggih, monggo terus ditumpakno nggih, kula tambahi sak gending nggih. Mas Duplin terus ditambahi sak gending pamundutan gending saking kru operator HM Putra Audio Sound System. Mama gendinge lawasan gelang alit mama dados. Wis kelakon seminilan masih bisa nyarikan
pundi Mas Duplin coba takokno nggih. Empun nggih. Lek empun nggih ya. Sesarengan keluarga besar Reok Setia Kawan nggih nyambut gawe bebarengan HM Putra Audio Sound System nggih saking kedawung dringu kagunganipun Mas Hafid nggih. Artis video syuting multimedia Mas Eka Uke saking Dawan Lor Sukodono. Para rawuh panjenengan kula atur mirsani tos pundi kebiar-kebiare Reok Setia Kawan yo. Ayo le, dijajal alan-alan le. Terus le dicopot terus ya nak. Yo, hey, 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 on, yo, on, wey, ya dah lawan, iya. Ayo, sik ngantuk ya nak, alon-alon, on, yoi, on, ya, golong terus, ayo ditarik, yo, golong terus, ayo terus, ayo diangkat sikile, on, yo. Terus. Ayo le. Golok le. Hoi ya. Hoi ya. Dicoplok le. Ayo barong kembar ya nak, awas. Ayo Pak Dene ditiru ya nak. Pak Dene ditiru ya nak. Melet ya nak. Ayo dipekno banyu le. Ayo. Putune Bapak Jai iki ya nak. Barong kembar ya le. Ayo kayak ono banyu sing cilik ya nak, ngelak ya nak. Ngelak. Ayo ompeni ya nak. Ayo le, ngadeg le. Ayo ditiru ya nak, awas. Awas. Ayo Pak Dene didelok ya nak, awas. Ya, awas. Ho, awas. Ya, awas. Ya. Ya ngono nak. Pak Dene ditiru alon-alon. Ayo, sing tegas ya nak. Dijogo. Dikasih tepuk tangan adik-adik. Awas. Oh iya. Hoi. Yang ngono ger. Aduh. Awas kelilipan nak. Ayo. Alon-alon. Oh, keliling. Ya. Ambil joget le. Ayo. Hoi. Ya. Hoi. Awas, dijogo alon-alon aja, joget dhisik nak. Iya.
Dikasih tepuk tangan adik-adik. Sorak-sorak hore. Ya ngono ger. Ayo. Oh. Ayo le. Ombe nono ya nak. Ayo. Ditiru Pak Dene ya le. Oh. Hey, oh. Hey, ya, oh. Hey, ya, oh. Hey, ya. Oh, eh. Oh, eh. Ah, eh. Oh, eh. Ah, eh. Oh, eh. Oh, ya la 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 la. Oh, iya. Ayo ngadep yang reoke ya nak. Ayo. Rungokno kendang le. Ayo le. Digawe reoke nak. Oh. Ada. Awas. Dijogo sing becik tole prangko ya nak. Awas. Ayo. Ye la. Ayo. Iya, terus. Awas le. Au. Ayo. Aduh. Ayo terus nak. Oh. Sikile diangkat, jalan kali, langsung dicandak ger. Yang unung ger. Awas ger. Bakaten para rawuh panjenengan sampun nampi sandi tari gebyar-gebyar reok setia kawan nggih niku sak putu wayah saking Bapak Jai padahal ngantuk niku sik